Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditawani legen lur. Lah ini Karetan dhewe. Iki sing apik. Sing apik kan. legen. Karetan kabeh, Mbak. Legen niku napa, Mbak? Oh, iki sing asli kabeh. Mbak, Hah? wite legen apa jenenge? Jenenge Bogor. Legen itu dari pohon Bogor Siwalan itu. Biasanya daerah Tuban banyak ini. Ya daerah Tuban. Ini. Jenengan asli pundi? Aku wong iki kene ngelom, Jatirogo. Jatirogo. Lah iki kok dhewe, Mbak. Niki bakule tiang Iki. Jawa Timur Pokoke Tuban. sing pangeran karet iku lho, Pak. Iku sing asli. Legene Karet kabeh. Nah, Lah ini. ya karet, sing gak karet Ini- iki lah, Pak. Legenya kalau musim kemarau panas ini malah banyak biasanya. Iya, Gak banyak karet. Ya, Mbak ya. gak karet. Sing apik iki. Sing apik karet iki lah, Pak. Ya iki dadi toak apa ora iki? Ya engko maksude sore sesuk maksude dadi toa. Lah kok sore wis gak kurung piye-piye lho. Sesuk mas dadi toa. Anu apa? Jenengan sinten asmane? Aku Mbak sinten? Sunarse. Mbak Sunarse niki Lur, nak kapan jualannya keliling. kepengin pesen Legen. legen, hubungi Mbak Sunarse langsung. Bisa langsung ke ownernya. Disepil-sepil legennya. Bos, ada kerupuk. Jualan kerupuk. Kerupuk apa ya, Mbak? Kerupuk telo. Kerupuk telo. Sak botol ini Sitok, Mbak. 15.000 yang Asli dijamin yang hal. asli. Pokoke sing karetan iki asli kabeh. Sing Lah gak sing- asli pundi? Mas sing gak kok asli. pripun? Asli gak asli? Sing gak asli mesti godokan, Mas. Oh, godokan. Nah, godokan. Nah iki Sing lah gak asli. Godokan berapa harganya? 10.000. Harganya 10.000. Kalau yang baru turun dari pohon ini 15.000. Mana? Icip-icip. Kene sik, Mbak Man. Rene sik. Ucul lo butek kenal ya. Mbak Sunarse sudah punya anak berapa? Satu. Alhamdulillah, bakule ndek anak Satu wis siji lho. perawan. Bojone ya siji, Perawan gak sih. telu. Mantu durung ya? Jurung mantu Mas wis SMA anakku wis. SMA Jatirogo. SMA Bancar kono lho. Mendet satu, ambil satu tuh. Sing apik ndi, Mbak? Padha wae nambah sampe 15.000 yang 15.000. Ini ambil satu yang 15.000. Apik fotone. Ini godokan. Aduh, ini Kak, godokan. Kak Mas iki lho karetan sing Iki ya? asli ku, heeh. Pokoke sing karetan Legen tak itu pengen. khas daerah Tuban. Mas, gen, Dari daerah Tuban, pohon Bogor, akhirnya buahnya yang siwalan itu loh. difermentasi jadinya toa. Kalau difermentasi toa. Loh. Monggo Mbak, ini Mbak Sunarse yang jualan legen dari kota Jatirogo Tuban. Semoga jualannya laris untuk hari ini dan laris semuanya. Kelilingnya sekitar Kragan ya. Keragan wae. Keliling sekitar Kragan ini. Monggo kalau dulur-dulur pernah melihat Bu Sunarse ya, jualan ini nanti bisa dibeli. Oke, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.